enjing bidal gumuruh saking jroning raja angkung ingkang bala kaswabra busananira lir surya dalira saka ing janidi arsa madangi jagat tumungop-mungopaning sapucak ing ukir marabak bang sumerat keneng soroting surya mega lan gunung kang kabyarasa swaranipun
Manggahang grusra sumbar keterlindu bumi kunjing waludo kuntur ketuk oh Perembahan ngantos sumengklung anggen kula nengga wonten sak jawane pagelaran negari Ngastina nyerantos paduka lajeng Wong Wirawun Dasaludra wadung dawuh Perembahan ngene ya Ngger Nak Prabu Dasaludra ketoke ya mau ning kon balungan lakon Dasaludra kok nggih leres aku entuk dawuhe Prabu Duryudana nggih ingkang sarasipun pripun kose ta sabar aku ki ya wis tuwa nganggo ambekan barang ora iso cepet-cepet lek ku omongan ora iso kaya kowe nggih nyuwun kapunten ora dadi ngopo dadi dawuhe Prabu Duryudana ki aduh dawuhe Prabu Duryudana ngene dadi Prabu Duryudana ki kepengin kadunungan wahyu katentreman neng nggih nanging napa wahyu nembe lunga napa ngidul kalih bojone ora kudu ngelangi sing dadi kandhang wahyu niku kados pundi menapa wahyu dikandhang ya nyok nek ngeyel nyok dikandhang karo bojone mboten lajeng pripun dene kandhange kuwi para Pandhawa para Pandhawa lajeng keparengipun mula aku ngawe karo kowe kabeh prajurit mungkinen ngluruk negara Ngamarta nek iso Ngamarta di apa jenenge digawe Karangabang para Pandhawa dipateni kabeh para Pandhawa dipateni aja nganti ana sing sisa anak-anak Pandhawa turun-turun nek perlu putune sing wis diputu kabeh kudu dipateni oh nggih ngesoaken dawuh lajeng bidal kula benjang menapa ketang colok lintang sambung obor ketang colok lintang sambung obor budal tina iki nggih ngesoaken dawuh nyuwun pamit nyuwun tawahi pangestu Penemban wane solae budal ing trupit son kalero kaloran biro pangeran ngomong nopor alokor anggono pacin setan priprayangan betap bentuk kakipul sadane rekam simbol anak lorang
cilik. Ah. Oh. Ah. As. Oh. Musik. Aduh. Ya. Wah. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Nananggono magawe klarira wang oh adalah lagi aku tekan tapel atas negara Ngamarta kedadak ana satriya ingkang nyegat kelawan lakuku sak prajurit sak rombongan dicegat sawa aku ya lagi ngrundani negara Ngamarta lah kok rantak-rantak barisane mbuh wis ka negara ngendi terus iki ya prajurite sapa aku ya ora ngerti kok iso tekan kene kowe yo aku diutus karo sesembahanku Kinen ngluruk negara Ngamarta dadi Ngamarta dadi Karangabang bakal mateni para Pandhawa sak anak-anake sak putune kabeh ngerti ya aku ki anak Pandhawa aku anake Bapa Werkudara lho kowe kuwi isih getih Pandhawa ya isih anake kok walah keparat ayo kowe gelem sumingkir apa ora nek ora gelem sumingkir arep ngopo nek ora gelem sumingkir bakal tak tugel gulumu tugeleng to nek iso kowe barang gelem lunga apa ora gelem bali nang negaramu apa ora gelem bali tak tendiang aja apa jenenge duh lali to ngonten apa jenenge apa
tak tendang ora mencelat tigamu. Aja diundang Antasena babu areng apa kowe? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu sing olehna prapting lalis. Mbuh sapa mau jenengmu burung kenalan. Mati ya. Loh. Apa-apa, gurih, gurih. Sirah. Yo, antemone.
Yo. Join doi. Balik kene. Wah. Sopo Gatotkaca majure wah mutiar waduh waduh mutiar waduh wah Sopo Antarja? Sopo? Aku Temenggung Warjo. Ojan. Mati. Waduh. Waduh. Ora iki wadyabalaku kok ora ana sing mundur. Aku ngenteni le do sambat teko rene je malah. Waduh, pecah belum bener. Waduh, kok suwe banget berangkang. Ana mundur wae ngono ora ana gunane ngetapke kowe iki. Iya nyun ngapunten. Apa? Nggih. Kepethuk Gatotkaca. Siapa? Gatotkaca ora mungkin menang mundur. Nggih. Apa kuwi raine kok mlonyok kuwi? Ah, ya aku takon barang.
Ngapa le mamang kaya ngono kuwi ngapa? Wah, lah kok. Ayo muter wae kana. Wah, ngetapke wadya apa ora ana gunane. Si ana sing iso dintelke apa ora kene? Maju rene. Pripun, Mang? Pripun, Bambang? Ora kowe iki wadya apa sing ngendi? Nggih, dipun pangaken kemawon kula menika saking Parangkusuma. Sing ngendi? Parangkusuma. Sing kana. Iso. Wis ora sak aku ora perlu kowe kono mundur wae wis aku ora arep ndakel. Nggih, pun. Nggih, pun ngatur nggih, pun. Sengit aku. Ora ana gunane. Cupuku mung tak salah ngerti ya. Wah, iki apa? Ayo. Para Pandhawa. Do maju kabeh alpa kene tuku bodatimu kaya apa? Jaya merata imbanyen pada-pada. Iki sapa iki? Aku Dewa Kumara. Dewa Kumara. Heeh. Ayo kowe sapa? Antarja. Wah, edan. Nak Werkudara kowe. Dasar Wuranyata ayo gelem mundur apa ora? Mundur sak prajuritmu diundurke kabeh. Ora gelem mundur nek durung kelakon bedhah negara Ngamarta. Nek durung gawa kabeh sirahe Pandhawa 5 durung ora bakal mundur sejangkah. Yen pancen ngono kowe wani karo Antarja. Apamu sing tau dene nyocupu tampanono. Satu. Dua. Wedan ampuh tenan, Den. Wah, kowe anak ngopo kowe kene mlebu. Tapi Iki sapa iki? Isih wani maju iki sapa iki? Senopati Ndorowati Setyaki. Setyaki tekan kene ngapa? Kowe pendhita ngedapi-dapi. Ngedapi-dapi wae cah ampuh padha apa-apa iso aku kowe. Wis sembatengan kowe. Ngapa kowe arep melu mlebu nang cupu? Sedurung aku mlebu cukumu kowe bakal tak antemi. Nya. Kene ameng ngono. Ngono kok le sumbar le ampuh banget. Andek nameng dinunul wae wis mlebu. Kaya ya nek arep mulai kaya ya. Ngono wis matruk mah. Meng sedilit kowe wis rampung. Ayo, amuk para Pandhawa.
iku saknyatane Ngat langening kalang jiwana gelar pandamun sarung lir kegonang surem sorote tanpadang dasar lan pacaring purnameng gegono madyaning Urayagung negari Ngamarta nalika semanten lenggah mungguing dampara kencana Sang Prabu Puntadewa denayap sangganing para satriya-satriya Pandhawa Raden Janaka Raden Werkudara miwah ingkang kadang kembar kemanikan nenggih Raden Nekula miwah Raden Sadewa bendatan kantun pepatih negari Ngamarta Patih Handakawana nalika semanten Sang Prabu Puntadewa menggalihaken mendranipun kusir negari Dwarawati ugi kusir negari Ngamarta nenggih Sang Prabu Sri Bathara Kresna kumangka mangsa imbal pangandikan ing dereng pangwitaning ndri lamun kawedharing akathah
Leng ramyan ingkang driya Liriwang Candra katawengan sumu ing tias katuritan limut kabiataning rujit aram remengdri yama nawu Kagowong ing yang disesa Iwangsut memangadili nuwit ana sasmitaning sun wayah Bathara Jagat mengko dhisik adi-adiku para Pandhawa Werkudara Janaka sartaning Dimas kembar padha bagya sapraptamu marak ana ing ngarsaning sun Werkudara Janaka sartaning kembar Dimas Nangkula sartaning Dimas Sadewa barep kakangku ya antuk pamujine barep kakangku ora nemu alangan sewiji apa basaku katura barep kakangku iya adikku di Werkudara bebeteng ing negara Ngamarta di tak tampa jeneng para siadi ngaturake pangabekti marang pun kakang pangestuku tampanana ya Werkudara wah iya tak gegem dadi jimat semanten ugi kula Kaka Prabu wilujeng boten manggihalang setunggal menapa durga mendhak kala sirna Kaka Prabu kepareng ing rayipun Arjuna ngaturaken sembah pangabekti mawan tuantu kunjuk Kaka Prabu iya Janaka wis tak tampa pangestunipun kakang tampanana yadi inggih saged anggen kawula mundi Kaka Prabu semanten ugi Kaka Prabu wilujeng lampah kula bekti kula katur Kaka Prabu semanten ugi kula Kaka Prabu bekti kula katur Kaka Prabu iya Dimas kembar wis tak tampa jeneng para ngabekti marang pun kakang pangestuku tampanana lan ora liwat penak nanggonmu lungguh ya kembar kawula nuwun nggih kula kinten sampun boten kirang prayogi Kaka Prabu kawula nuwun inggih Kaka Prabu kula kinten sampun boten kirang prayogi Kaka Prabu semono uga Patih Andakawana padha becik sapraptamu lan prayoga nanggonmu lungguh ana ngarsaning sun Patih Andakawana Allah non iki sinuwun jimat punden kula bekti kula katur sembah sungkem kula mugi katur wonten ngarsa paduka sinuwun jimat punden kula iya Patih Andakawana wis tak tampa penak nanggonmu lungguh Patih nggih kula kinten sampun boten kirang prayogi sinuwun adiku di Werkudara lan Janaka yektining rikalengganipun kakang nimbali marang kowe kabeh mlumpuk ana ing praja Ngamarta sebab apa di iya sebab Pandhawa iku bebasan ndok sak petarangan umpama netes siji kabeh kudu melu mukti nanging yen pecah siji kabeh kudu melu ngrasakake iku kang sepisan kang angka loro di bebasan Pandhawa iku jaran Pandhawa iku kusir Prabu Kresna iku kusiring Pandhawa ingkang tegese kumrembyaing asta jumangkaing suku para Pandhawa tanpa guna yen tanpa ana kendalining kusir
Mongko Werkudara mus pirang-pirang pangupadaya lan pangreka daya kanggo ngawuningani menyang endi mendrane Koko Prabu Sri Bathara Kresna nanging durung ana trontong-trontong pepadang di adikku Werkudara. Wah iya barep kakangku. Ya senadyan to gedhe cilike Kresna kuwi lirwang sesanggeman. Sebab Pandhawa kuwi ana apa-apa mung tarene karo Kresna kakangku. Nanging nyatane Kresna dina samengko wis ora tau sowan, wis ora tau teka ning Praja Ngamarta, malah ing Praja Durawati wae Kresna ya ora mapan ing kono. Nanging aku percaya barep kakangku lamun lunganing Kresna kakangku mesti mawa teges lan mesti ana tujuane Kresna nggone mendran saka Praja Durawati. Inggih Koko Prabu, kula iki mboten selak kalian menapa ingkang dipun dikakaken dening Kang Mas Werkudara. Kula pitados bilih ing rikalenggan samangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna anggenipun nilar praja. Mboten kok menika nilar saking pikajenganipun piyambak. Nanging mestenipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna anggenipun nilar praja mesti mawa teges. Lan mbok ing samangke sak timbulipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten kanugrahan ingkang tumanduk dhateng ing Praja Ngamarta. Koko Prabu ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga iram kang tumingal iram kang tumingal dendeng saengga praja kocap nalika semanten dereng ngantos paripurna nggih sami mbal wacana Sang Prabu Puntadewa dalah para kadang-kadang Pandhawa kedadak gumeter jroning pasiban Jawi mboten langkung tanah sanes ingkang muhung kepareng minggah wonten madyaning Stinggil Binaturata Sang Begawan penemban dewa kumara nyerpepeh pidhasata metarangan. Pandhita kinarya wangsit mengkuliring kasujanan pindha kumbang manging seping matusarining tawang susuh angin ngendi nggone nun amit pasang kaliman tabit nebena ing ila dini dumawaing tawang towang sinuwun nderek nepangaken tuwin nyuwun pangapunten menawi kula lanyo-lanyo kepareng wantun minggah madyaning Stinggil Binaturata. Inggih penemban nitik sandang tuwin panganggo panjenengan menika wujuding pandhita tuwin brahmana. Inggih lakar kaleresan mekaten sinuwun lajeng darbi pikajengan menapa sang panemban. Inggih nderek nepangaken nami kula penemban Dewa Kumara sinuwun. Bilih sowan kula menika mundi dawuhipun para Jawata ingkang karya jagat. Dinten samangke
kula dipun dawuhi supados kangge hanyuwak dumadining dardaing jagat ing dipun sebat perang Barata Yudha Jaya Binangun. Inggih menika perang gegempuran antawisipun Pandhawa kaliyan Kurawa. Bebasanipun perang tunggil darah. Pandhawa lan Kurawa menika tunggil darah. Ning kenging menapa kok kedah sami bentak sirah madyaning Barata Yudha Jaya Binangun sinuwun. Saestu kula mboten goroh, kula mboten dura. Dinten samangke saged gagar wigar sagedipun wiradati dumados ing perang ageng gegempuran Barata Yudha Jaya Binangun menika menawi para Pandhawa lan para Kurawa makempal dados tunggal wonten negari Ngastina. Pramila sinuwun supados kangge anyirep mendung peteng supados sampun ngantos dados jawah deres teman dadosaken banjir getih. Kula suwun para Pandhawa dinten samangke tata siaga tumunten bidal dhateng negari Ngastina sinuwun. Mangancur lakuning angin gugurang graning arga Gura-gurnita kagiri-giri horeg bumi kang prakempa. Oh Werkudara, wah piye Siadi tak kira wis nyumurupi lan mangerteni apa kang diandharake dening Sang Begawan Dewa Kumara iki. Werkudara, wah iya yen pancen kekarepane Dewa Kumara apik ora ana alane yen to barep kakangku sarta para Pandhawa manut karo dawuhe Begawan Dewa Kumara. Inggih Kaka Prabu, menawi kula sawang liringen netra kleceming lati mboten wonten tumindak dura sembada ingkang dipun tandukaken dening Sang Penembahan Begawan Dewa Kumara Kaka Prabu. Iya Di Werkudara lan Janaka sarujuk. Dimas Sedewa kepiye? Jeneng para sarujuk apa ora Dimas Sedewa? Mangke rumiyin Kaka Prabu kula ing badhe nanduki dhateng Sang Begawan Dewa Kumara menika Kaka Prabu. Sigra kang bala tumingal prang campo samya ngetalilir hadhek weleting kota danyanggung manguncang nidi. Oh nun sewu menika sinten? Iya Penembahan ditepungake wae. Aku salah sawijining saka Pandhawa. Aku ragil Pandhawa jenengku Raden Sedewa. Oh, menika to. Inggih Raden. Kados pundi kepareng majeng lenggahipun Raden Sedewa? Penembahan. Tak rungokake gunemu saka ngarep nuwun sewu lho yen aku nungkak krama. Inggih mboten dados menapa Raden. Tak rungokke gunemu saka ngarep mau apik lan cocok karo batin-atine Sedewa. Nanging bareng Sedewa krungu lamun to Penembahan Begawan Dewa Kumara bakal manunggalake Pandhawa lan Kurawa kinarya sarana nuwak jangkaning jagat kang sinebut perang Barata Yudha Jaya Binangun. Nuwun sewu Penembahan. Aku rada ora sarujuk nuwun sewu lho. Penemu kuwi dipikulihake sapa wae duwe penemu nanging perkara jangkaning jagat sing disebut perang Barata Yudha Jaya Binangun mau bebasaning Pandhawa lan Kurawa kuwi durung lair. Perang gegempuran Barata Yudha Jaya Binangun kuwi mau wis digadhang, wis ditulis karo Dewa. Lah umpama dina samengko
penemban Dewa Kumara kuwi bakal murungake perang Bratayuda Jaya Binangun nuwun sewu. Apa kekuatanmu kuwi kira-kira iso ngungkuli kekuataning dewa-dewa Suralaya? Apa sekiranya penemban Begawan Dewa Kumara kuwi luwih sekti, luwih titis, luwih ampuh tinimbang jagat saisine timbang dewa-dewa kang mapan ning Suralaya? Mban. Sing jenenge perang Bratayuda Jaya Binangun iki mau perang kang bebasane. Sing sapa nyilih kudu mbalekake, sing utang kudu nyaur, sing gawe kudu nganggo. Bratayuda Jaya Binangun iki mau perang timbuling kabecikan sirnane ngangkara murka penemban. Lah nek nganti perang Bratayuda Binangun iki mau ora nganti kelakon, tegese penemban Dewa Kumara bakal ngombyongi lan nyubur ngerabuk tindak angkara murka Budi Candala penemban. Ketoke wis mulus rencanaku. Nek umpama cara poling swara ngono kuwi wis kalah kowe. Lah kok ana satriya sing pratitis kaya mengkono. Ayo, Mban. Wis kok aja aling-aling nadyan to kowe nganggo busana 1000. Nadyan to kowe macak wujuding Brahmana sing katone jabane putih ning aku ngerti gedhoanmu jerumu kuning Mban. Ayo. Yen pancen kowe iso nyempal bau kanan kiringe sedewa. Oh, lakon kowe jugarake perang Bratayuda Jaya Binangun. Andhaka ora aja doblak-doblok wae. Wah, andak. Wah. Wong lanang kok cerewet kaya wong wedok. Kula menika namung ngimutaken Kang Mas, ngimutaken. Sapa sing ngemut? Ngimutaken nika ngelingaken. Ya ini kok ngemut apa lah. Mboten ngimutaken. Sebab nuwun sewu kok Prabu. Iya Dimas Sedewa kepiye? Pangandikanipun Begawan Dewa Kumara menika sampun mawi sihir nuwun sewu. Sampun mawi daya wisa utawi wonten gendamipun. Gendamo. Inggih sampun wonten daya kegiatanipun ingkang dadosaken Kang Mas Werkudara, Koko Prabu Puntadewa, Kang Mas Janaka menika kadidene kenging hipnotis ngaten. Wah, mosok. Nggih. Wah, mula aku banjur sarujuk inggih. Mila kula mulat bilih wonten niat ing ngawon saking penemban Begawan Dewa Kumara. Wah, apike piye? Kedah dipun singkiraken. Iya Dimas Sedewa, yen pancen kaya mangkono Janaka Werkudara. Mung aku njaluk aja nganti ana getih kang tumetes ana negara Ngamarta. Mundhak ndadekake bumi Ngamarta sangar Werkudara Janaka. Wah, iya.